Bruh. Cah, temen murah. Bocah iku lapor, bocah cilik. Wait till you see the. No, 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 no. Cepet dong. Piye iki? Mosok mati lampu. Ana udan ra ana angin, Teh. Tak ana pemadaman matahari yo. Bruh. Mosok pelan wani-wani yo madamno matahari. Oh alah kowe. Bruh. Maksudnya piye? Maksud lo, santai iku guyon. Guyon matamu iku. Lagi jam 09.00 kok peteng dedet. Kowe kok cah bae dolanan pasir. Urusanku ah. Lah cita-citaku pengen duwe tambang ilegal. Ora oleh ra pengen lagi cekel polisi ye. Los dekenganku bereh. Ayo. Nyusahno wong ae. Wis ta wis ora usang iki. Napa ta? Wong. Lah iku apa sabar. Lha rumangsamu apa? Lah iku apa? Eh? Iku apa? Kucing ah. Kucing kuncine nah. Kucing gua. Oh, ya ora maksud ta. Sakit. Lah, Bisa. Bruh. Aku ya. Serang mau dengar sadar lah. Kucing, sik kene blayu yo. Apa kok? Lah iku jurine apa neh? Karena mbok kedang yo apa, Kang? Lah gedibale ilang kok. Tak kira kowe nyekso kewan. Bisa kewan yo. Sarana. Cing malati masa tak geblokno. Mati suarane kucing. Ora iku lho kucing. Endi ta? Rotaran. Anu iku lho. Oh, iku kok Bisa iku sih. Bisa iku. Belum sandalku. Wah, jebulane pinter ya. Iya. Tak kira ke mati. Yo aja iki sandalku iki. Sandalku kok nang. Wes enak dolanan apa iki? Dolanan apa? Ayo dolanan yuk, tapi dolanan enak yo apa yo? Bruh.
Bruh. Bruh. Aha, aku ada ide. Apa? Adolan putang bot. Ayo, guys, ayo. Sekarang dulu. Carane ngerti kan? Ono jadi. Aku dua terus hawa terus diri apa ya? Yo, guys. Aja dadong. Yo. Si. Jenengmu sapa? Ini maho. Deni Maho, kenal dhisik Deni Maho. Aku Raka. Yo, wis. Dani. Aku Anan. Oh, iya. Bruh. Jenengku Anan. Jenengku Raka. Loh. Kuwi kancaku kecil, Teh. Teh, salaman nah. Popo lagi batin. Kene. Ini harus kene ae dolanan. Piye carane? Peta umpet ora? Iso. Lah kowe iso. Yo ngene ae. Piye? Lek pimpa, lek kalah engko dadi, lek menang loro, engko iku ngimpet. Ngono. Bareng. Saiki home sik. Hah? Kena apa? Ayo, wes ayo. Home pimpa lai home kambreng ala gedang goreng digoreng masreng. Wah, menang. Iso ora? Kene wong loro kowe wong siji yo. Bruh. Sudah kuda. Apa ngono dolanane kok? Kene wong loro ki Selesai. tak gelut tak kalah. Wong loro kene yo. Iki drenane. Kowe kene. Wong loro umpat. Wong loro. Yo kene gumumpat. Wis lho. Lah iku ngitung model apa iku? Sajane ya urut, aja lah siji ya 10. Ya cepet kono mlayu. Hitunge. Yo. 0 2 3 4 5 Waduh, sangat sapu bro. Wes. Kami dita. Meneng ngono Dani. Dani meneng kok ora meneng sih cah. Tangan gratis apa? Bruh. Ya, Dani kok. Anan di, anan di kio. Kok, paling kono. Wait till you see the. No. Bruh. Oh, bocah kok ganggu wong ising. Lagi PW malah diganggu. Bruh. Ini kene. Jangan kafe. Nah, ayo. Jangan kafe. Kafe ini. Wah. Kono. Hah?
Gini lah. Kayak gini. Ngidam aja. Ngidam matamu iku. Lah terus gini. Ngumpet. Tasih gue aman. Malah nongising. Mau kaget. Malah tai ini kecepatan gue tangkap musuh itu. Wait till you see the. Oh no! No!